Selamat malam, salam sehat. Adi wedok, demikian. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lari iso terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutup, nggih ta? Amin. Mergo iku iso kanggo sangu urip sumbene. Nggih. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Kritik nek miturut panjenengan Adi wedok niken iki piye saiki perkembangane? Mula sakniki lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane yen positif, anak iki dikenalke budaya, ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adik wedok niku niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Bateran Mas. Dadi nyun pangapunten niku cirane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyi iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas. Pripun Mbah Kluruk? Miturut dengan Mbah Kluruk. Anak kula niku nggih pelajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh. Ngono ya. Oke, nyanyi itu pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Mana itu? Iya, Dok. Gimana itu? Ponakmu ki nek rono lu arep pipis minyak apa nyanyi. Mergo nek muni pipis gak saru. Saru. Oh iya iya. Wong ngomong nyanyi. Ah. Ono ben ora ketok saru. Aku iki yo ngono. Piye? Jaluk nyanyi aja, bengi ya. Kok aku nyanyi aja, akhirnya nyanyi kupingku kalau bengi kupingku juga. Lah beda niku. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 nggih. Demikian. Halo Mas. Ayo arbunake apa rumahe. Iya, Mas Dila dan juga Mas Galih kali Mbak Sila. Oh, Mas Galih. Kupingku yo atah lho. Enggak, tadi kan aku kan apa itu enggak sempat dengerin. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih, semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah. Amin. Ora lho, Dok. Wis ora temu nek omong kok ndur ngene wae ngopo to. Kat dia itu ya ini. Ora yo kuwi aku yo gawan lho. Ayo nek sing ndongake iki kan genah cah. Cah apa cah isih resik ya mesti mandi. Nek yo kuwi aja ngene diganggu sik. Ben anu apa ben karir enggak sik. Saya kuncara rasa pacaran. Ayo. Sumpah, seperti ini rabi sih kakek karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya tok kerja sik, ya lek wis mumpuk nanti rapi. Loh, Saya dhewe rapi terus lagi anu karir, kok karirnya langsung menurun. Aku lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi, duit panjangmu sih, lek rasa dulu mau ngono. Enggak. Aku kira duit. Loh, saiki Saiki pangeran duit. Iya, motivasi nih. mulane beda nih. Ya, kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih. Padahal iki memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih, nggih. Kok bar Mbak Tatin to. Aku saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok. Anu langgam sik, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake. Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki deresaken nika dikon gatos podang ijo. Oh, sik ta, sik ta. Saya tak maca layange sik. Nggih, Mriko wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Jelang alit nduk niken sesideman Mbak Tati saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik wis, yen ning Tawang sik. Cocok, ya. Halus-halusan sik. Mungkin gerajakan kalau belakangnya didindingin. Sampanku nembak yen ing Tawang, yen samaku yen ing Gawang gitu. Gawangi ayo berita. Oh, terus nyenyek to. Nyenyek to harus enek sing nom terus nyenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Kan Loh, aku tuh nggak boleh kayak gitu. Iki luwih nom tuwa aku lah Bang. Kok luwih gitu. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh. Iya, nek kan lagi carane tak pada anakku. Dari tadi kamu
kesukaan Mbak Tati. Masa? Iya, kamu demek-demek ini. Loh, saya kan juga ini bukan karena melecehkan, tapi menurut saya rasakan keluarga saya dengan dia. Aku jadi ngerti, ini kan ini cemburu harus sampean dulu. Kamu lurus di rebutan cici ini piye jajan. Tuh aja. Aja nek ngomong aku nek masih guru buta tak kampung. Ternyata Tapi gitu ini. Amin, amin. Itu gua kasih rasa. Tak mungkin. Tak mungkin. Ya dibawani sih, bawani sih. Ayo, dibawani duluan sih sing bawa. Monggo. Ya ning tawan. Wah, ya Dek. Yang mau Mas Klitik tak gathoke Mbak Tati to saiki Mas Kluthuk tak gathoke iki kan aja ndro ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nu. Lu iya. Duduk. Ayo, lu ger. Terus tadi. Mbah Lincuk. Ora karo Wong kakus. wong jumbleng. Siramu rasa ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe ta. Orang wali-wali yang tak kesini kita ngomong kowe paling bahasanya aku ini udah wong ayu paling bahasanya orang sing ayu luwih saka ayu muda. katakan pret. Ini berarti kan gitu. Kok berat? Aku di sini dong. Oke. Ada aku sini soalnya. Sing gagah awake ora ndukung. Dodone di. Nah. Dodone. Ah, bener. Dodone rodok. Rodok maju, rodok maju. Sikile rodok mendeng. Silae dulu. Silae gitu. Kayak blekok. Cocok ya. Ayo. Aku pengen dulu, mbok menawa piye mlaku ngono mbok tutne iki duduk aku pengen ngerti sepiro gedene kabeh sama orang aku. Cak. Dia tak tutup dong. Ya, dulu kok jiwu ya apa-apa. Sampai malih. Ora. Ayo. Lanjut. Kalau Pak Dene iki lho, Apa? Ini kan jadi boyo ya. Nyek. Si adine kok meneng wae. Masih boyo yo adine wae. Kok boyo? Lah Pak Dene ini kan jadi boyo ngono. Anu Pak Des ini boyo sinten lho? Sini boyo. Loh, Lowe rokok bener sampean. Padahal itu boyo. Pikir sing entuk. Iki telo iki kok iso. malah boy rokok lah. Mana aku setuju wong trayo kaya boyo tenan. Lah aku lho baju. Ayo. Iki apa apa? Janji. Sing di omah mung wis surya ya ngetok sampurna. Rugi 15.000. Kuwa ini. Aku gak bakal iring janjimu nalika semono sira tak dalem wong kamu Cak. Tapi kita tuh kalau ngedruk gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipangkul atau digendong gitu loh. Aku. Iya, Bro. Oke. Ayo, Bang, kita. Nah.
Aku rasa mati nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, terus gue ning mangkon Mas Pruno kaya apa to? Ini ora bayar semuanya. Ah, yo mekan aku ngugi iki. Lah apa? Ngapa dadak ngugi bacing klopo? Wah. Ayo, cari yo. Padahal aku seneng tuh pelangku. Wes liwat samurate rumah. Tabrak matamu. Aku kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurai kolesterol. Kayak bokol iki. Aja ta. Sehat terus. Umpama mati ya separuh dong kabeh. Ya berarti kuwi stroke. Sebudulmu. Kita ayo aku mau sholat. Oke, aku Kenyek. Lu urus tak syukur. lanjut lo biru-biru. Besok awake dhewe jono kuwi. Wis awake dhewe langsung ning ruang tamu. Malah aku ning ruang tamu iki langsung rumah sakit. Lanjut. Anu ceritamu angkat. Bagian kukis. Cari doang. Sumatera ras sing tias. Nek ini masmu kesel, ini lho, caranya di belakang kesel. Ini. Terus juga ini lah arah kesel. Nah. Oh, gendeng. Boyong tua lho. Menengok tak juga. Menawan dasmu kuwi. Lah ngene mak retek-retek. Ya iki sing diarani pijat ketek iki. Tene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho ini modot. Dok. Iki kursi iki nek pengen dhuwur ujung ngene iki. Oh, Pemburi dumbulan tus. Enggak, iki saya ngene saya munggah. Lho. Saya ngeduk. Nah, Oh enek setelane. kene lho iki. Sek. Lek sing dudul kowe munggah didudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul le. itu tombolnya apa? Ini Coba. Dah coba. Aku nggak boleh duduk pakai itu. Ayo. Ayo dah. ini kayak aku balik dulu kayak. Ayo senang. Jangan itu dong, nanti boleh balik. Ayo. Iya lo. Iya. Betul lagi. Sumatera Sing tias ingsun Kang Mas ingsun bersama
Monggo langgame dum loro karo Mbak Tati. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen talang. Monggo. Ya, Nduk. Monggo lanjut. Tati. Tembak kangen. Monggo. Go!
turuk turuk turuk. Aha. Aha, aha. Anakku, Ger. Apa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo oh kok wedane loro niku. Kula bapake cemplung. Iya, Iki bapake suminten. ayo no. Nduk anakku, Nduk. Ing dina iki bapak arepe kondo marang kowe. Aha. Aha. Sejatinipun enten apa to Rama? Besok teko Respati manis kowe bakal dedaupan marang Demasi Broto. Kowe aja gawe wilang pun bapak ya, Nduk. Kula dijelaskan kalian Rama. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Demasi Broto. Foto pribadi kapan Rama? Ora kok kebut priwe. Ya majuan kok. Majuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Demasi Broto. Ya. Dina iki cepat-cepat. Esuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ngobrol ya alhamdulillah. Iki kau apa ya? Enggak apa-apa. Excited loh. Sing penting. Excited loh Mas. Dok, ora usah kesuwen, Blok, cempluk. Ayo, karo Bapak. Budal. Mari kutha. Warung kaya aku pun. Aha, aha. Suara kok suara ning ndek. Duk, Ra gede. duk. Nah, grokan. Duk. Nah, gede meneh. Gede isik. Oh. Duk. Bapak. Suti men. Sapa? Alai suti men. Suminem. Suminten. Suminten. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Ben Mas Broto wis ora gelem karo sliramu. Aja, wis repek dulu. Hei! Awakmu ora krungu kabar yen Den Mas Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirapike karo kowe. Sampai apa ora pakai Facebook. Betul peraturan ini. Iya. Yen wis dijemput iki
Ponorogo ki wis bukan Ponorogo pos. Yen Mas Broto besok bakal rapi karo seperti Malaysia. Aku ora ngugol-ugoli kowe kae. Ning iki pawarta sing bener iki. Ora, iki kasih nyakat. Malah cempluk sing wis diangkat dadi ketua MBG. Bukan koperasi selamuti. Pol, cempluk wis arep dijauhke itu. Kowe anu cepet melu Mas Diki. Aku wis nyiapake lho pakaianku apa. Batalno. Mergo si saiki mu Mas Broto bakal rapi karo nyempluk warga ora rapi karo kowe Cahayu. Aku akan bantah piye karo adipati di pangkat pangkate bapak ki opo lho. Ten. Bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putrane adipati. Terus bapak duwe ponan apa yen bakal tangane si Den Mas Broto bakal rapi karo kowe. Yen iso bakal rapi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing ganteng saka Den Mas Broto. Wis kok, mangko bapak kowe tak rabi karo liyane Den Mas Broto iki sukses Den. Kang Kason. Bapak ki lho irang lho. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kabupaten Ponorogo kurang luwih 7.999. Ten sabar karo sawetara mbok menawa Den Mas Broto jodoh-jodoh. Ya. Bapakmu nduk. Masa bapak Pak belum ngajari? Aku lho ngene iki Mas. Ten ini kudu aku bapak.
Aku mau ngombe baca ya. Bulan coba. Bulan di sini ada bulan. Oh, yo. Kok enek rame-rame opo iki? Kenapa ki Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Ya kene ing papan kene ono kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya obrakan. Ben Mas Broto tengkune ki Rama. Dino iki kowe tajak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Setu. Ya kene. Iki piye apa iki, Pak? Guna Setu iki marang kamu. Guna secok. Pak Guna Setu. Guna Setu. Nek kowe kok apa iki? Dino iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek golo. Yo kene kowe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Iki sapa, Pak? Sapa? Tetes Broto iki. Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak ya sir. Mangsane ngene kok masalah. Dino iki takjak bareng-bareng. Ayo sesuk ngene anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene kakek golo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Dimas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa dong, kan aku wis nyuruh Ben Mas Broto. Cempluk Yen rambut urunge mentoke kowe apa aku sing mati ning palagane. beluk. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno kakek. Ora iso. Yen rambut urunge Sabete ponolagan ilang kowe. Adepane kakek golo. Ora jajah saka bapak. Ya, tak jangan. Ayo, go. Wis bapak. As.
Ngapa ape lho ape piye ndok putih nendaki gares lho gares oh gares iso ndok piye Mas yang rebut balung tanpa isi anaknya Suminten ndak anakku Suminten bakal tak udaneni tak waraske kaya wingi aku ngaku kalah kae mula saka bilang njaluk tulung nyoh anakku udanono tambanono ini to kowe ewangi ndonga bro ini ten kowe lungguh ten lungguh baik lo banyune bapak jupukno bro sabar getih putih ikrek getih abang limpang kaki bumi ini bumi kaki hanya Bayu luar kaki jangan lupa kaki jangan kaki bumi ini bumi sing nyesep gambar sukses Suminten muga-muga Paras hei astagfirullahaladzim hei lemek turun jenenge karpet jangan bisa jenenge lemek